Mas Minut, salam kali Pak Kades dari ono. Nggih pun mantuk Mas Minut. Mas Minut Aminuddin Balawakang, salam kali Pak Kades dari ono. Wotan Sari Balawakang. Argalas. Bos suarane kok abot. Nggih, salam kali Margo Laras, semoga sehat selalu. Amin. Pak Dimas Pengambon, RT Pengambon Gedung Pring buat penonton. Gubuk kae nyimpen wati dik kon priksa Mas jadi besok ora bakal lali. Oh alah yo gubuk kae kebak cerita kok delokno wae tengah awengi kanthi jagat rino cetetan sakjroning ati gak genyo-genyo ta Mas apik dik blathong ketan luntur saya utuh tak delok utuh ati ya iso gobek aku kowe dadi sajane kira apa to?
laras Rutung rembang Loko lalah Kundi Parai Yaga Padahal yung lantong Menopah Sundan Abang Rongkang Gending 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 Kita Gending Jawa Angkro